Wa iyyaka antal tafita yaminan wa shimalan fi sholatika. Di sak badane kita ngaji dalam bab tata cara sholat mulai takbiratul ihram. Kemarin tata cara takbiratul ihram di sampun kita bahas, yang ada perbedaan pendapat di dalam mengenai ngangkat tangan. Wonten sing mulai Allahu Akbar ngangkat tangan, wonten sing cara Imam Ghazali angkat tangan dhisik, setelah angkat tangan terus konsentrasi dengan apa yang kita hadapi, menghadap pada tempat yang akan kita sujudi, hadirkan hati kita kepada Allah, hadirkan bahwa kita didengarkan oleh Allah, segala apa yang kita tahu diketahui oleh Allah, segala apa yang kita batin diketahui oleh Allah. Hadirkan bahwa kita sowan di hadapan Zat yang agung dan kita banyak salah kepada beliau sehingga merasa malu, merasa takzim. Nah, kemudian setelahnya niku wis hadir baru Allahu Akbar. Nek cara Ibnu Hajar rada diarahaken ten sebelah kiri, krana kiri niku tempate ati. Ati niku ten kanane mengkoke ten kiri. Ten kiri niku wonten tempat kiri niku nek jero niku nek jerone ati niku bolong wonten bolongan wonten daging getih ireng. Nah, nek jerone getih ireng niku ada beberapa lataif lembut-lembut. Geniku mulai sangka nafsun, qalbun, sirrul asrar. Niku ati ruh, qalbun, rukun, sirrun, qalbun, rukun, nafsun, sirrul asrar kabeh wonten mriku. Sap-sapi. Nah, sehingga saged napa niku jenenge ngrasakaken rada anteng, rada khusyuk. Lajeng maca doa iftitah. Dan doa iftitah macam-macam kata menurut sing dipilih golongane orang-orang NU. Ini ku sapa kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ana sing ini wajah dua lillazi fatras samawati wal ardo, ana sing wajah lillazi fatras samawati wal ardo, semacam-macam. Ana sing Allahumma ba'id baini wa baina khotoya kama ba'ata bainal masyriq wal maghrib. Niku sing biasa dipilih kalian kanca Muhammadiyah. Kabeh wonten hadise, monggo sing apik diwaca kabeh leke nutut. Lajeng kalau winginane sak mantune maca iftitah terus mendel sekira cukup maca subhanallah, terus baru maca ta'awudz a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Syarat kita disunatno maca bismillah iftitah geniku kalau memang kita menemukan imam dalam keadaan ngadeg. Nomor loro, kula lan panjenengan ora di dalam kula lan panjenengan masih mempunyai dzon akan menemukan imam sebelum Fatihah sebelum imam ruku. Imam wis ruku kula lan panjenengan agak kira-kira kita punya dzon lek maca iftitah niku gak nutut maca Fatihah sadurunge imam ruku. Kula lan panjenengan ora oleh maca doa iftitah. Dan kalau ngeyel itu nanti ketinggalan dua rukun mboten disepuro. Jadi misalnya panjenengan pun semerep kalau kita nanti maca iftitah gak nutut utawa mamang, wah nutut apa ora, akhirnya panjenengan maca iftitah. Setelah maca iftitah ternyata gak nutut bener. Di Fatihah durung mari imam ruku. Iki kula lan panjenengan ora oleh ruku. Kengken terusaken Fatihah.
Lah lek mengko imam pun iktidal kok Fatihah kita durung mari, maka kita harus mengambil satu dari kita harus mengambil jalan mufarokoh. Karena kalau tidak mufarokoh, kulonan panjenengan batal sholati. Sebab kalau kita mengikuti imam sujud, ini kita ketinggalan dua rukun. Nanti lah imam wis ninggalno napa jenenge, ninggalno ngadeg, ninggalno iktidal, berarti kula lan panjenengan ketinggalan dua rukun yang enggak dimaafkan, gak enek uzur. Mergo wis ora nutut upama maca iktidal. Dan kalau kita melok imam di rukuk dhisik, wong sing diutang Fatihah ora sah, dan Fatihah enggak ditanggung oleh imam disebabkan gegabah kita. Lain kalau memang kita punya dugaan masih menemukan Fatihahnya imam, karena kebiasaannya imam itu dalam bacanya surat agak panjang, ternyata bleset karena imami kesusu. Maka mari waladhdallin, terus mari ngoten bismillahirrahmanirrahim, nun, Allahu akbar. Wae kok mermun tok niki piye ngono. Kok ila waqatil waqiah, Allahu akbar. Wae iki lek kaya ngeten kula lan panjenengan ketika rukuk imam kita tidak boleh baca rukuk, itu rukuk harus menyempurnakan Fatihah. Dan ketika imam iktidal kita belum selesai, ya teruskan saja Fatihah. Baru kalau imam sudah sujud pertama kok kita belum selesai, ya teruskan Fatihah. Imam duduk turun selesai, teruskan Fatihah. Nah mengko lek imam sujud napa kedua kita selesai, ya nututono rukuk. Nah, rukuk terus iktidal dan seterusnya. Tapi kalau sampai imam berdiri, bangun sangko sujud kaping pindho, kok Fatihah kita panggah durung mari, maka gak boleh rukuk, langsung kita mengikuti pada rakaat kaping pindhone imam. Cuman kita gagal satu rakaat, artinya tidak mendapatkan satu rakaat. Nah, Fatihah yang kita baca tadi kita batalkan karena sudah kita masuk dalam alinea lagi mengikuti rakaat yang kedua, berarti maca Fatihah maneh. Paham? Wah, angel boten jamaah niku lek di elmoni juga angel boten. Itu kalau memang Fatihahnya, kalau memang kita ketinggalan Fatihah karena uzur gitu, termasuk niku wau mempunyai dugaan masih bisa untuk baca Fatihah sebelum rukuk, sehingga kita baca kesunatan ternyata meleset, atau kita diam mendengarkan imam di dalam baca Fatihah, tujuannya mengko kita baca Fatihah setelahnya imam baca Fatihah, karena harapannya dikasih jeda, ternyata nggak dikasih jeda, langsung imam rukuk. Nah ini ya sami kasusnya kali sing kasus nomor loro niku wau. Artinya kita ketinggalan 3 rukun yang panjang-panjang niku di sepuro. Nah rukun yang panjang niku termasuk rukuk, sujud pertama, sujud kedua. Dene iktidal kalih lungguh di antara dua sujud niku mboten dianggap, karena itu merupakan rukun yang qasir. Rukun qasir niku artinya kita tidak diperkenankan memperpanjang melebihi daripada rukun yang ada di dalam ngadeg utawa lungguh. Lek rukun qauli sing di dalam ngadeg napa? Fatihah. Berarti tidak boleh iktidal niku melebihi dari batas yang cukup untuk maca Fatihah. Kalau melebihi niku berarti ndawakno rukun cendhek niku batal salate.
Semanten ugi ketika kita julus baina sajdataini, lungguh di antara dua sujud, tidak boleh kita perpanjang melebihi dari batas yang wajib dibaca di dalam duduk nopo tahiyat akhir. Tapi tahiyat akhir itu untuk sholawatan al-ali ini kan bukan kewajiban. Tahiyat akhir itu hanya 5 kalimat at-tahiyatu lillah, salamun alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, salamun alaina wa ala ibadillahi sholihin, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah, Allahumma sholli ala Muhammad niku tok. Maksudnya at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah niku sunat. Sing wajib niku tok at-tahiyatu lillah, salamun alaika ayyuhan nabi rahmatullahi wabarakatuh. Sehingga ketika kita duduk di antara dua sulus, di antara dua sujud, kemudian melebihi dari batas cukup untuk tahiyat niku gak sah salati. Kecuali sholat-sholat yang dimaafkan seperti dalam riwayat Ibnu Mas'ud melakukan sholat tasbih yang sehingga di dalam julus baina sajdah ini perlu maca subhanallah subhanallah ping 10. Nah kemudian kalau i'tidal tadi dikatakan rukun qasir, tidak boleh kita i'tidal melebihi dari batas yang cukup untuk maca Fatihah kecuali dalam rakaat yang akhir. Rakaat yang akhir i'tidal niku merupakan rukun tawil, diperpanjang gak masalah. Kita tempati kunut walaupun tidak waktu kunut. Makanya panjenengan seperti jamaah wonten Madinah, wonten Mekah niku pada rakaat keduanya subuh imam ora kunut. Namun panjenengan kunut sampai 2 kali sih durung rukuk deh. Sawe mboten. Niku mboten masalah untuk rakaat sing akhir. Tapi rakaat pertama, kedua, ketiga itu tidak diperkenankan. Selain rakaat akhir enggak diperkenankan untuk diperpanjang melebihi batas yang cukup untuk maca Fatihah. Berarti di dalam ketinggalan Fatihah karena udzur tadi tidak dihitung rukun, tidak dihitung rukun yang qasir, tapi yang dihitung hanya yang tawil-tawil, yang dawa-dawa. Geniku rukuk, sujud pertama dan sujud kaping pindu. Tapi kalau di dalam ketinggalan Fatihah itu tidak ada uzur, seperti kita tidak zon akan menemukan bacaan Fatihah sebelum imam rukuk, ternyata kok ngeyel maca i'tidah atau diam, maka seperti tadi kalau imam rukuk kita belum selesai maca Fatihah, tidak boleh kita ikut rukuk. Baru ketika imam bangun dari sujud dari rukuk, nah ketika Fatihah kita belum selesai, maka ada dilematis. Geniku kalau mengikuti mengikuti imam batal, mengikuti imam untuk sujud Fatihah durung mari, untuk rukuk Fatihah durung mari, terus untuk maca Fatihah kita akan ketinggalan 2 rukun. Ketinggalan 2 rukun yang tanpa uzur. Kalau ketinggalan 2 rukun yang tanpa uzur itu bukan harus rukun yang dawa, tapi ketinggalan rukun qasir itu pun boten bareng. Kenapa? Karena kalau nanti kita masih baca Fatihah terus imam lepas dari i'tidal, Allahu Akbar, lepas dari i'tidal, berarti sudah total ketinggalan 2 rukun. 1 ketinggalan rukuk, kedua ketinggalan i'tidal. Nah ini kan sepuro. Mereka kalau kita ketinggalan itu batal. Maka sebelum imam meninggalkan i'tidal dan sebelum kita batal, langsung niat mufaraqah. Nah, ora usah bengok-bengok niat mufaraqah niku. Khutbah imam ora usah ngono wis niat ingsun mufaraqah, atau ya lek bahasa Inggris niat ingsun mufaraqah niku ya niku wau khutbah imam selamat tinggal masa lalu kan teman ya. Nah niku saya paham.
Mantun maca Fatihah terus diam sejenak, mantun diam sejenak, gini ku baru maca amin bagi imam. Jadi imam niku mari waladhdallin, diam sejenak, sekira cukup maca subhanallah, terus baru maca amin. Dan makmum waktunya maca amin, yo waktu imam membaca amin, sehingga antara imam dan makmum amine bareng. Lek kapan imam karo makmum iku amine bareng, moko berarti bareng karo amine malaikat. Kalau bareng karo amine malaikat, maka Allah akan mengampuni dosa kita. Ngoten. Saged paham? Nah, niku kudu dilakoni walaupun terus lali-lali terus ae. Ya terus ilingno, lali ya terus ilingno ngoten mawon. Lah, kenapa itu kok lalian? Maklum karena ketika kita sholat hampir tidak ada yang sholat. Ketika sholat hampir tidak ada yang sholat. Nang pasar, ya Daud, ya nang sawah, ya nang Esnadina dia nih. Jadi kailing. Katanya maca amin itu betul sengaja, tapi refleks. Nah ini karena refleks begitu imam waladhdallin amin, refleks kan yo gak teratur kan ya. Nah niku iki angele. Nah kemudian ketika niku panjenengan badhe mantun maca Fatihah terus mari maca surat bagi imam, lek makmum ora oleh maca surat ketika imamnya maca surat dan makmum mendengarkan. Karena ana dawuh Allah, "Fa idza quriyal Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Lek ana maca Qur'an diwaca imam, makmume kudu wajib ngrungokno. Haram kita maca surat lek pancen krungu. Lah lek imame maca surate kita gak krungu, yo kita maca surat dhewe ndak masalah. Ngoten. Saged paham? Mantun maca Fatihah, mantun maca surat, ojo langsung ruku. Jadi misalnya amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Cukup untuk maca subhanallah, terus baru angkat tangan. Allahu Akbar. Mandek dhisik anu ditekak dhisik aja langsung Allahu Akbar langsung mudhunku kejelungup barang. Dadi Allahu Akbar ngoten. Lah, napa kesunatan ngangkat tangan? Lek badhe rukuk kesunatan ngangkat tangan. Terus tangan kesunatan diangkat itu dalam 4 tempat. Ketika semuanya di dalam takbir niku kesunatan ngangkat tangan, balik kesunatan ngangkat tangan hanya dalam 4 tempat. Napa siji waktu napa? Takbiratul ihram, kedua akan ruku, ketiga bangun ruku atau i'tidal, keempat napa? Bangun dari tahiyat awal. Niku selain niku boten wonten kesunatan mosok arep sujud Allahu Akbar ngangkat malah kejelungup, dan setiap ngadeg Allahu Akbar iku kesregepen. Niku mboten pas. Lah terus napa batal? Mboten. Kenapa? Bodho. Ngoten tok sampe ya. Karena lek sing pinter ya ora bakal ngangkat kan to dalune. Ngoten. Nggih. Ternyata itu sing rumit tentang Fatihah. Bagaimana itu? Pada tempat-tempat yang mau situs siri. Nggih. Asal
utawi maghrib rakaat sing ke 3 atau isya yang ke 3 4. Kadang-kadang sering salah menduga saya punya kesempatan, kadang-kadang saya sepalik. Nah, nggih niku sapale niku lek panjenengan salah duga mergo dengan melakukan kesunatan, waktu yang digunakan untuk kesunatan tadi kudu diijoli nerusno Fatihah sesuai dengan waktu yang dihabiskan. Nah, Maria sebelumnya pada sunnah langsung maca Fatihah terus sanutute niku ditanggung karo imam. Nah, mboten usah terusaken langsung imam rukuk niku jenenge Mas Bu, mboten Bu. Cuman dengan catatan ora krono terlambat dan imamnya sedang. Kalau imami pun sedang, andai kata dia membacanya sedang, tentu akan nutut. Tapi krono moconi terlambat, mbuh difasih-fasihno utawa sik durung pati hafal, kan yo nek bahasa-bahasane alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim. Akhirnya ketinggalan. Umpamanya standar tapi ketinggalan. Nah, lek standar ketinggalan mboten masalah. Jadi lek standar, pokoknya yang penting kesalahan bukan di pihak makmum. Jadi lek kesalahan sing di pihak makmum mergo napa namine niku wau lek maca Fatihah kesuwen niku mboten ditanggung. Tapi kalau memang dhewe sedang, imamnya yang keterlaluan. Nah, karena imamnya itu punya doyo kesendian, saged ringkes wekdal. Nah, akhirnya maca Fatihah cowepet. Nah, kita gak nuntut niku ditanggung. Nah, termasuk tiang-tiang ingkang saged wong sing diparingi duweni keistimewaan kathah ada Sayyidina Utsman satu hari satu malam maca Quran ping 70 niku krana dikai kemampuan untuk ringkes wekdal. Termasuk Mbah Yai Marzuki Lirboyo niku menawi maca kitab ngaos ngoten niku kaya ketoke sik dunyu kok rasane niki wis sawe oleh akeh tapi delok jam niku tasih pirang menit ngoten tok. Termasuk malih almarhumlah Mbah Yai Mundir Mbah Mundir Pasir Bantar Kidul Kediri. Nah nika nggih ngoten biasa lek jam 3 ya panunggae niku Fatihah piye mboten nutut gitu. Biasa tahlilan napa ngoten Al-Fatihah. Kita sing muni auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Kita sing auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Mboten nutut. Nah, nek kaya ngoten kesalahan di dalam pihak imam. Nah, kita asalkan sedengan ya wis langsung melok pokok ditanggung imam Fatihah ngoten. Nah, niku sing biasa niku sing nek tahlilan sing mantun negor Mbah Yai Makhrus. Kalau Yai Makhrus bengoi lho. Kamu dir wong ora nututmu ngoten wae. Mulal Fatihah ki Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Al-Fatihah. Berarti si azah dan Fatihah. Tapi beliau nutut. Kula nggih nate semerep yang maos Quran niku mboten wonten kali jam khatam. Dan niku saged disemak tartil.
Ya Allah, iki ngoten niki. Saged disemak takdir ngoten. Lek sangka sing kok njaba ya kok penak. Anu sing rungokno ngeten ya penak ngoten. Tapi delok jam lho. Kok sik jam kok wis kapan ngoten lho niki. Nah niku sing diparingi keistimewaan saged ngringkes waktu. Lek kula mboten ngringkes waktu malah modot waktu. Entek-entek waktu. Nah, niku nggih, berarti kesalahan bukan dari pihak makmum tapi pihak imam. Dan Fatihah yang ditanggung karena tidak menemukan itu tidak harus pada rakaat pertama, bisa juga pada rakaat kedua, ketiga, keempat. Lah, kok iso masuk dalam rakaat kedua, ketiga, keempat, bahkan 4 rakaat terus mabuk terus saged. Nah, gini ku ketika kita badiul qiraah, badiul harokah niku lek munggah kronologis kena stroke niku. Ah, munggahe wangel ngoten. Allah Akbar sih. Gandolan men kon dhuwur imam sing mun khairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahu Akbar kita kait ngadeg imam wis Allahu Akbar rukuk wis melok wae ora apa-apa niku ditanggung karo imam pisan gak masalah. Nggih niku mboten napa-napa pun kenging maupun pun sah. Ditanggung karo imam mergo kesalahan bukan pada pihak kita tapi kesalahan ada di pihak imam. Kok kesalahan bukan di pihak imam. Kita bukan kesalahan tidak menemukan, bukan karena kita lambat maca Fatihah, pancen kita gak menemukan. Pancen gak nemu ni mergo apa munggah ya. Niku lek pun tuwek kan ngoten to iki. Kadang ya ora tuwek wis kena penyakit boyokan ngono ya iso. Entek kelemon munggah kerengkelan. Utawa karena desekan. Nah niki kula singen bakal ngaos bakal mungkin dikei contoh karena desekan niku rapati iso mudeng saged nerangaken dewe tetep mosok to enek wong salat krana desekan sehingga mboten mampu untuk ngadeg kecuali imam wis akan ruku. Nah, terjawabnya niku ten Mekah, ten Madinah. Nah, terjawab ten Madinah. Madinah niku ternyata wonten raudhah, karena raudhah niku kur 15 meter. Kaya rebutan sak dunya. Nah ini kan kita gawe barisan menawa nanti gawe barisan ngeten terus biasa tiang Afghanistan atau Pakistan apa Afghanistan moro gawe barisan ngarep itu. Ya sehingga rokok yo ora iso ora gentenan. Sujud yo ora iso ora gentenan. Kalau kita keluar ngalih yo ora iso salat. Yo ngatan gak iso ngulon gak iso juga manut di kaya awak iki anu ngoten niku apa mbak kecepet. Lah, gelem ya kita salat Allahu Akbar. Lah kok rukuke piye? Gentenan. Mereka rukuk kita panggang ngadeg. Ya mrene apa ora iso den rukuk ndi. Nah, engko lek wis dhek ngadeg, nah nika terus kita rukuk. Nah, terus sujud ki ngoten gentenan. Rene ora sedim tempat ini digawe sirah. Wong tempat sirah siji digawe tempat wong loro kan ya ora cukup lah. Nah, akhirnya itu nanti ketika kita ngadeg krana gendenan oleh sujud ngadeg-ngadeg tiba imam wis mudhun sangka Fatihah, mudhun sangka Fatihah sen sematun. Jadi misalnya gak maca surat semari waradhdallin terus beliau rukuk. Nah ini kan kita munggah kaya ngoten niku sudah nemoni Fatihah blas. Niki langsung melok imam ditanggung karena bukan kesalahan makmum, bukan karena gegabah kita pancen yo ora iso temenanan ngoten. Nah, terus sakniki salat niku yo pokoke uzur niku disepuro. Nah sakniki sing rada ana masalah baru malih
Geniku salate wong sing pakai PKD. DPD. Niku pengamanan niku. Sing pakaian kaya pakaian kaya astronot dulu dalam rangka untuk menyelamatkan corona. Dan niku mboten saged salat karena pakaian niku saged dicopot 8 jam dan 8 jam harus dicopot. Bukan karena 8 jam saged agar dicopot itu 8 jam mboten mergo pakaian niku hanya bisa tahan 8 jam. Sementara harganya mahal. Kok Cino ngene. Nah, sing gawe kono sing akhire sing dodol ya kono. Niku kapan napa namine salat wayahe waktu salat kok dicepot mboten kenging didamel malih. Kalau cepot mboten kenging didamel malih kudu ganti. Mongko regane siji niku 500.000. Ayo setengah juta. Nek regane kabeh ewon ngoten mawon ya wis 1.000 ngoten ya wis setengah M. Nah, butuh 2.000 ngoten. Lah ya serong sak M. Padahal kemarin dikirim nang juta niku mawon 1.200 ya ngene. Aduh. Biayane entek akeh pemerintah. Nah, dari iku iki piye oleh jamak apa ora? Salate wajib galeni apa ora? Lah rukuk ya ora iso. Iso rukuk nek sujud mboten saged. Mergo ana anune niki kan kudu sujude kan kudu bathuke ditetepno. Kene aling-aling. Nah niku aling-alinge kabeh niku. Lah iki piye? Ya lek gelem jamak ora apa-apa karena kebutuhan. Berarti menggunakan jam pagi misalnya jam 7 pagi golek 8 jam kan berarti jam 3 jam 3 kok dianu buka terus mari ngoten salat jamak takdim jam 3 jamak takhir zuhur lan asar niku saged. Kalau salat dengan menggunakan pakaian niku ya sah, wudu ya sah, tapi wajib baleni. Wa amma faqidu tawhini wa sholatuhu shahihatun ma'a wujubil ada. Salat sah tapi wajib baleni. Ngoten. Nah berarti ya enak-enak iki ngoten bisa dikiyaki. Biyen kasus sing ora enek saiki mulai enek. Nah terus perawatan jenazah, niku sing rada yo angel pisan. Perawatan jenazah mestine zaman Kanjeng Nabi biyen ya ana penyakit taun ya napa nggih pangkat didusi, pangkat di salati. Lah kenyataan sing enek sakniki niku yo ora didusi, ora ditayamumi, ora disolati. Priben sirake. Lho, napa didusi wedi kena virus nular ditayamumi. Lah kula niku nggih sanes dokter ora ngerti mopo lek ditayamumi karo pepek niku ya apa sing nular. Sini lek karo pepek kan tayamum saged to ya ngoten to. Lek ngoten sik wajib ditayamumi, tapi kenyataane ora. Iku terus piye sih? Mbah ora paham misalnya. Pendapat dari ulama yang mengatakan tidak wajib disolati, gak wajib didusi, gak wajib ditayamumi, niku raine. Pokoknya salah satunya tayamum atau wadus. Gak ada pendapat. Leleke wong mati karena kecelakaan, mati karena dipateni wong. Niku tasik wonten pendapat yang mengatakan itu syahid yang disamakan dengan orang merangan dengan orang musyrik sehingga enggak didusi, enggak disolati, tasik wonten pendapat niku. Lek syahid akhir kaya taun mboten enten. Enek pendapat Hasan Basri tapi kasusnya niku wong mati karena melahirkan.
Krana nifas, krana nglahiraken ati darai terus kehabisan kaya anane kalau sakawuni kan kenal mboten. Manggil mesin wis ora nutut ati darai kehabisan kan niku boten usah didusi, boten usah disolati, wonten pendapat sing kaya ngoten. Niku pendapatnya Syekh Hasan Basri. Tapi lah untuk taun kok boten enten. Nah iki terus piye? Ya kalau memang darurat pancen boten pantun, karena pancen membahayakan, ya gak apa-apa kajian darurat kok. Tapi ya kedah disolati, maka disolati di kuburan saged. Nah, serati di kuburan. Nah, kalau didusi ada pendapat ketika tidak bisa dimandikan, ketika bisa ditayamumi, wis disolati mawon. Karena malah yudraku kulluh la yudraku julluh. Kalau tidak bisa ditemui keseluruhannya, ya sebagiannya. Lah iku ora apa-apa, adus niku wajib kalau memang bisa. Seperti halnya kita di dalam masalah sholat, ya wajib adus lek iso, lek gak iso adus ya tayamum, gak iso adus gak iso tayamum, ya sholat dalam keadaan faqidut tahuraini. Cuma gak aneh wajib baleni iki, karena mati gak kena dibaleni maneh. Niku pendapat saking Imam Asnawi ngoten. Tapi kita ora melok-melok mergo wis ana petugas dhewe sing nangani, mbok niku ngerti atau gak ngerti, saya yang gak ngerti. Kula sing mboten ngerti. Pun terus takbir rukuk, angkat tangan kaya nika wau, didawakno takbir sampai dugi tempat rukuk. Dan di dalam rukuk sebagaimana kula terangaken ini, ya kudu dibalen-baleni ya gak jadi masalah. Lek imam rukuk durung mapan pan aja mudun. Di dalam sujud lek imam durung nyelehno batuk aja mudun. Tapi sayang Gusti Allah dadekno menungso niku dengan duweni sifat tergesa-gesa. Semuanya ingin segera tercapai. Khuliqal insanu min ajal. Di menungsa niku diadekno saka kesus, saka watak kesusu. Kepingin ndang sugih, kepingin ndang sukses, sing gak enek kepingin ndang mati. Kejaba sing ora nemene kepingin ndang mati nek. Lah karena kesusu niku lah wangel untuk memperhatikan takbir. Aja takbir lek imame durung takbir, aja rukuk lek imame durung mapan. Niku wangel nonton. Karena ini niku bertentangan dengan sifat yang diberikan Allah terhadap manusia. Giniku selalu tergesa-gesa. Lah mulane salat niku minangka latihan, ngelatih sabar kula lan panjenengan. Insyaallah kalau nanti salatnya kita itu bisa terap, bisa mikir dan niku, nanti bisa menghargai yang lain. Terus lek kate rukuk ya ora langsung rukuk dhisik, ngenteni dhek rukuk, baru rukuk terus kita ora rukuk. Insyaallah niku mangke akan nampak, akan memancar dalam segala sikap kita ketika tidak dalam keadaan sholat. Niku nggih saged tertib, antri. Lah di daerah khususnya wong Jawa, ya mbok masalahe napa? Niki rek budaya kok ngantri niku biasa cok nyelintunan. Pokok yang penting ndang dhisik, walaupun harus membayar, walaupun liwat bui, warung haji barang ngoten. Nah niku saniki dilatih kaya ngoten sehingga benjing lek arep nang pesawat ketika nang airport, nah niku mesti jejer dawa. Niku lek jenenge lepet tutuk karo wong niku.
Niki kita latihan karo salat durung wayahe rukuk ditenteni. Ketika di dalam antrian datang tiket waktu di airport niku saged sadar, saged sabar iki durung wayahe. Iki gilirane kancane aja tukang nyerobot ngoten lho. Lah panjenengan nyerobot niku dosa. Walaupun pasar niku dosa. Bahkan toko mawon niku moro-moro njaluk didhisikno padahal tuku keri niku dosa. Sing dhisikno ya dosa. Kecuali njaluk izin ngangge sing oleh giliran dhisik. Pak Yu ngapunten nggih niki selak kesesak kula dhisikaken nggih jenengan ridho. Weh bono-bono. Selama selak kesusu to. Boten. Nah, selak pundi selak singkut. Ya wis ya ora apa-apa daripada nangge susu kan yo enak nangge. Wali. Ngoten ngono nih. Saged paham iki. Lah di dalam rukuk niku takbire rada dawa. Ya Allahu Akbar. Karena ngenteni sampai tok kayak gini niku wae. Les kok gini baru kita rukuk. Bar ngoten itidal. Jadi terus meletak ke dalam rukuk nyelehno tapak tangan loro nangge dengkul dengan digelar dibuka dan dengkule niku dijejekno ojo mekungkung ojo petuntung dia aja petuntung atau kemat petuntung atau ikumat aja tapi dengkule niki dijejekaken terus pundi panrukuk niki jejeken pelek jejek ojo ngeten engko malah kaya wong nesing malian ya ngoten aja ditekuk balik jejekaken marun wa mudda dhahraka wa unubaka rasaka mustawiyan kasabihatil wahidah antarane gulu geger bokong niku kaya satu papan umpama dikek indok niku orang linding niku wajafi mirfaqaika anjambaika wal mar'atu la taf'alu dzalik bal tadzubu ba'daha ila ba'din. Kemudian bedane wong lanang karo wong wedok lek rukuk dan sujud, lek rukuk dan sujud wong wedok wong lanang niku pegarno. Aja di ngeten. Di Allahu Akbar iki dilempet. Anune lempit keduk diangkat, weteng ini diangkat. Allahu Akbar. Lah lek wong wedok niku mboten, lek wong wedok dikempitno, dianu glentrenno ngeten. Ah niki nyangga gununge niku anune. Dadi mboten kiwir-kiwir ngoten nggih. Cek ana bedane ngoten lho. Rada ana manjane ngoten lho ya. Sujud nggih ngoten. Mlane wong lanang karo wong wedok niku beda di dalam hal lima hal. Siji aurate beda nomor loro swara kapan salat sandinge wong lanang wong wedok ora usah dibanterno. Nek wong lanang gak apa-apa dibanterno. Mergo swarane wong lanang niku ora nyahwati. Nek wong wedok niku suarane nyahwati lek sing suarane anu ngono kae neh. Rada manja ngoten. Lah iki suara kucing itu. Nomor 3 lek ana kasus ketika kasusnya imam bagi wong wedok ora usah maca subhanallah tapi tepuk tangan. Lek tepuk tangan niku ora kena napa niku
weteng karo weteng ngeten iki malah batal golek tujuane apa kedolanan. Berarti saged geger tambah geger. Geger tambah geger utawa geger karo ngeten plek. Ngoten lek wong wedok Allah imam salah. Lek wong maklek imam lek bagi wong makmum lanang ngiling bacaan subhanallah dan subhanallah diniati zikir. Terus nomor 4 niku wau lek rukuk lan sujud bagi makmum bagi imam niku di penggarno, lek bagi wong wedok di mingkusno dalam rukuk dan di dalam. Jadi nomor 4 nomor 5 dalam rukuk dan di dalam sujud itu diantarani. Lajeng ketika sujud ketika rukuk niku panjenengan donga maca subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim. Azim niku sempurna ing dalam zati lan sifate. Niku ping 3. Lek panjenengan dadi imam, lek salat dhewe monggo kesunatan diwaca sampai ping 17. Jadi wa in kuntum farijan fasiyadat bila sampai ba'sin hasanun. Kalau salat ijen ditambahi sampai 17 niku sae. Di waktu rukun subhana rabbiyal azim wa bihamdi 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 niku ping 17. Lah kamalah kuwalik lek dadi imam didawakno lek gak dadi imam sepisan tok Nah, niku berarti penyakit yang dibawa oleh setan dalam rangka memprovokasi biar kita tidak dapat pahala. Sumar farosaka hatta ta'tadila iman. Mantun rukuk, angkat kepala dengan jejeg ojo karo doyong. Nah, kadang-kadang mau sholat karo doyong, padahal mlaku ora. Mulai sholat doyong. Nah, misalnya kenten niku. Allah Akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahman. Batal mboten sah. Kalau memang sampai lebih dekat rukuk niku kira-kira tapak tangane saged didherekaken. Niku mboten samalah. Ya biasa-biasa ngoten mawon. Maka sujud khusyuk niku tempate mboten ten lahir mboten tapi tempatnya ten lebat. Ngoten. Warfa yadek qailan sami Allahu liman hamidah. Golek wis ngadeg jejet matur sami Allahu liman hamidah. Golek wis ngadeg jejet bari maca Rabbana lakal hamdu Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Ain pun tak syai'in ba'd. Golek gelem la salat ijab ditambahi Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu raka'a wajhil ladzi khalaqahu wa sawwarahu wa sawwa sam'ahu wa basarahu bi khaliqati tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sing apal wis ora usah. Nek apal diwaca ping 17 niku wae ya. Nah, ora sandung liyane. Ngoten. Lek cara Imam Syafi'i ketika kula lan panjenengan imame maca sami Allahu liman hamidah, makmume ya bangga sami Allahu liman hamidah. Padha
menurut mazhab Imam Syafi'i. Tapi cara Ahmad bin Hanbal, cara Imam Malik niku sing maca sami Allahu liman hamidah cukup imamnya doang, terus makmumi jawabe Rabbana lakal hamd. Ade ora makmumi niku maca Rabbil firli wal walidayya tapi Rabbana lakal hamd. Terus Syafi'i Rabbana lakal hamdu niku diwaca bareng siapa saja. Makmum membaca Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Mulane panjenengan golek mari saya salat terus mari ngoten terus ten TV salat TV Mekah. Jadi mencari kapan imami sami Allah liman hamidah makmumi Rabbana lakal hamd. Nah, ora sami Allah liman hamidah Rabbana lakal hamd. Sing bener sing di saya nggak tahu kabeh bener kudu imam kabeh ana dalile dewi bener. Wa in kunta fi faridatin ya la tusubi fakr al-qunut bi rakaat saniyah fi i'tidalika minar ruku lek kita dalam salat subuh mandun ruku terus maca doa kunut. Sing terpenting dalam doa kunut itu mengumpulkan dua yaitu sanak dan doa. Sanak dan doa. Umpama kunute Rabbana atina fid dunya hasanah. Mboten apa-apa. Rabbana niku wis sanak. Atina fid dunya hasanah niku donga. Ngoten. Sing apik sing marif saka Kanjeng Nabi Allahumma atina fi man hadait afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait dan seterusnya. Lah terus mari ngoten ditambahi kunut Sayyidina Umar. Ya napa kunut Sayyidina Umar? Allahumma izal Islam wal muslimin khasatan muslimina Indonesia. Allahumma barik ummat Muhammad misalnya. Allahumma Aizal Islam muslimin ma'adhibil kafar dan musyrikin alladzina yuqatiluna awliya'ak wa yasudduna sabilak wa yukadzibuna rasulak. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat muslimin muslimat rasidata bainihim ba'dibana qulubihim wa aj'al fi qulubihim al-iman wal hikmah wa sabbit millati rasulik wa awsim ayyukum biyadika alladhi ahadta ilayhim wa ansurukum ala aduwwika wa aduwwil al-haq waj'alna minhum sallallahu alaihi wasallam Muhammadin bil ummi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Niku kunuti Sayyidina Umar. Nah, jika kunut nasilah ditambahi dengan Allahumma rfa'annal waba Allahumma rfa'annal waba wal zalazila wasyada'ida wal mihana ma dhahara minha wa ma batan wa corona virus corona ma dhahara minha batan Allahumma aslimuna ta'umida dan seterusnya terserah. Itu dan cara Imam Syafi'i. Nah, cara Imam Malik ya ora kunut. Betul. Imam Malik itu. Di Imam Syafi'i juga kunut utawa kesunatan kunut nazilah kados saniki usum
ana daya teka ngene iku jenenge kang corona muga-muga ndang mulih nang gone maneh cek ora bingungno wong niku kesunatan kunut nazilah jaba lek cara Ibnu Rus mboten kesunatan kunut nazilah karena kaya ngeten iki termasuk azab yang diberikan kepada orang kafir tujuannya mbok menawa dhek gelem tobat sesuai dengan janjinya Allah walanudhikannahum minal azabil adna duna azabil akbar la'allahum yarji'un. Ngoten. Pakron berkatasan yang tidak minaruku sumasjud mukabiron pun saking niki lek wonten sing ditangetaken. Benar kan? Dan